Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geguritan karyanipun Bambang Nugroho. Asesirah Muhammadiyah lan bangsaku. Anggonmu lair wis adoh sadurunge kelairane bangsaku ing dina kamardikan. Gegaweanmu kang luhur tansah bebarengan iring-iringan kelawan gegayuane bangsaku. Anggonmu melu rawe-rawe rantas, malang-malang putung, jejegake bebener, brasta maneka pepalang, arupa kabuduhan, kamalaratan, uga tindak sewenang-wenang saka bangsa liya wis kecathet sajroning sejarah nganggo tinta emas. Muhammadiyah lan bangsaku anggone lumaku tansah bebarengan. Ajeg jejeg cekelan bebener. Ora gampang owah dening wolak-walike jaman. Wis kabukti ora mung janji saka putra-putri kang lair lumantar amal usahane padha dadi pendekar uga kusumaning bangsa. Jiwa-jiwa Muhammadiyah wis sumebar salumaing bumi Nusantara. Ora beda-bedakake siji lan sijine, bisa tansah kekadangan kelawan rapet marang sapa wae. Lumantar laku budi pekerti luhur santun jroning asah asih lan asuh. Muhammadiyah lan bangsaku ora bisa dipisahake. Nalika putra-putrine tansah padha ngibadah kelawan ikhlas nyambung silaturahmi kanthi tansah agawe becik marang pepodo njaga tetep istiqomah akidah marang Gusti Allah. Negara lan bangsa bakal kuat sentosa. Muhammadiyah lan bangsaku tetep kegandengan kekadangan nganti pungkasing jaman. Ora kendhat, ora lungkrah, tansah ajak-ajak marang kabecikan, tansah nyegah marang tindak kamungkaran. Kareben maujud Islam kang rahmatan lil alamin. Kareben maujud bangsa negara pinangka baldatun thayyibatun waruhun ghafur. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.